Simbok video call aku. Halo Le. Halo Mbok, piye Mbok? Piye kabare nang kono Le? Ya wis ngene iki Mbok kabare. Aku sing berjuang, aku sing terbuang. Lagunya yang enak Mbok. Sasi poso iki rasane beda ya. Gak sepi banget nang Le mule mergo corona. Aku kangen banget lho Le. Mbok ra jempali ngono Le, rasa petaki ngono kuwi. Ku nak tiba piye? Aku ora jempalik ya Mbok, niku HP-ne jenengan sing kualik. Apa iya Le? Oh iya wis bener. Lah iki wis arep buka, wis arep adzan maghrib iki Mbok, wis nyepaki buka apa urung? Lah iki nyepaki buka Le wis gawe tah. Tak curi jahe merah. Ben awake sehat, ra kenang virus. Lah kok tumben doyan teh? Biasane wis soda susu gembira. Iya kok Le aku saiki seneng teh kok. Teh hangat, teh celup, teh tubruk. Tapi enang Le tak senengi meneh Le. Apa kuwi Mbok? Teh HR. Sego pecel lawuh tempe. Duit ra nyekel pacaran duwe. Paket Mbok. Kok pakai tangan apa Le? Niki napa Mbah? Nggo Mbah pakete. Kok nganggo utik Le? Antisipasi Mbah. Antisipasi. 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 Ndak kena virus Mbah, jaga jarak. Pun nggih Mbak, pun. Nggih Le, aku ya matur nuwun ya Le. Nggih. Iki elek. Iki elek. Semprot sik ndak kena virus. Wah apike. Nah kok kewalik kaya wonge. Wah klambine apik men. Piye Mbak? Halo Le, wah jan klambine apik tenan, gaul. Simbok tambah ayu. Cocok tuh. Terus ya Le. Klambi anyar ya cocoke Mbah. Sing berjuang ngantek setengah modar. Malah dheweke mendua.